Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lor, jadi acara sore hari ini kita memancing lor, memancing welut lor. Posisi neng desa Pulung lor, Pulung dhisik kene iki. Wis wilayah Pulung dan sekitarnya iki mesti kenal karo Besalen lor. Besalen iki terkenal lak dhisik welute jan paling pol di wong nyuluhno nek bengi iki jan pol-polan kelak musim bar tangga tuh nih loh, lagi cah wis padha sibuk memancing ketok iki saya oleh. Oke, langsung saja kita gaskan lur. Kaya ngapa welute. Langsung kita gas ya lur. Oke lur, langsung kita kayak kancaku wis oleh ke lur. Iki. Oke, mantap kita gede ki lur. Oke, salon-alon kita sementing munggah. Lah ki lho. Wis yo, oke, mantap. Dan josis iki lur. Dan josis pokoke lek sawah Besalen iki tidak diragukan lagi lur. Ya, sak mini-mini iki welute lur. Nah, iki lho. Welute wis ready iki. Alhamdulillah soleh imbuh neh. Iki sak mini-mini iki. Pokoke daerah Pulung kene iki mesti pol tenan welute. Oke lur, kancaku sini kono kae. Guys, lekas ngupuk-ngupuk sing kono kae. Muga engko ya wis enek welute neh. Yo. Jan pol tenan welute kene iki. Halo. Piye kene? Iki ketake kene iki kurang tak yakin ngene iki. Soale iki wis lumayan rada garing. Ngali pindah kono nggon cacah kae. Lah iki lur, enek bolongan jan jos iki ketoke engko ya wis mesti enek welute iki. Langsung iki. Weh, jan. Ratane jan apa iki? Tapi juar umbo iki golek cilik. Soale jero tenan iki mangke anune lenge. Masalah iki opo lek kaya geret watu iki. Yo. Ayo metu ayo. Beh, iki opo kaya ngene iki? Yo. Iki jan berat tenan iki. Masalah. Ora gelem metu ki mosok nyantol iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo metu. Masalah. Ya ngene iki lur. Pokoke lek posisi kene nang juwer wis kudu ae dhewe sabar ngene iki lur. Yo. Para sabar ya wis mesti kok suwek cangkeme tok. Ayo. Ayo, metu. Beh. Yo. Masalah jan suwe tenan iki. Jan apa tenan iki keret iki. Lara ngati-ngati iki kok iso suwek cangkeme ngene iki. Ayo. Ngene iki lho, susah iki lek eleng jero. Mesti nggone ke blungkak-blungkik ini dadi perlawanane ya wis jan ekstra tenan ini. Yo. Ayo iki lekas munggah iki. Ayo. Yo. Masalah. Ayo. Nah, sekali lekas munggah ini lor, ini kita langsung geret terus. Yo. Alah jan. Yo. Iki opo iki? Ayo. Alah jabang bayi nang wisame ini lho jan iki. Tapi sangat jeruk nih gitu. Beh. Nah, yes, lumayan lah. Sak mene-mene ritek. Sing penting kena tinggi imbuh lho. Mantap jiwa. Oke. Jan jos. Oke lor. Ketake bocah-bocahe padha ubek-ubekan ning tengah sawahe ketake ucul kae. Ayo, jajal delok kaya ngopo. Welute ketak ucul kae. Tapi ya kingke ceritane risa kaya ngene iki kae. Endi lah? Oh iya. Kuwi dijiret ta, Pak? Lara dijiret engko ora kena minggo. Lah iki lor. Dadi ki mau ke ceritane tikipatne lah mencolot ning sawah kene dadi mlebu ning jero nggon parinan iki. Kuwi lara anu kena, Pak. Lah iki lor. Si tembo wis malah wamer welut sakmono iki kae. Aneh Pak dijiret engko lara dijiret ora kena minggo.
Lah kae. Iya. Ora jirete engko gawe senare pancing dhewe kowe wis engko. Ya wis lara kena ya wis biyen lah. Iya. Oke lur, lah kae kita nang kono tembo berat nek kae. Muga-muga engko wis iso munggah ben kena tinggi imbuh-imbuh. Engko tinggi prasmanan ke sore lur. Acarane ke sore gawe rica-rica welut iki. Dadi wis kudu semangat golekne imbuh sak oke-oke engko. Piye? Nyantol purung? Wah, lah. Ya jajal tak pancingane kok. Sik. Tak dekene sik kene iki. Ayo yo yo. Sikat. Us. Alah, damput. Ucul lur. Lah tadi kemau ucul lur. Lah iki si tembo iki ketoke ning kene ya sarep strek nah. Apa? Ya ya, sik. Sik, tak jipuk kuwi anu welute. Oke, langsung iki kene. Loh. Nekno anu ora mbok kenekne. Lah ya lur. Dadi lubang iki wis ngono kuwi lur. Tapi biasanya lara kena pisan pindho ngono kuwi terus kanji lho, susah iki kuwi. Ora wis kadung kanji iso ora iso mangan nek wisan soalnya kan cangkeme tatu. Piye gelem mangan ora? Ketok wis ra gelem wis kanji. Wis kanji ngono kuwi suwange lho. Oke. Golek nggon liyane nah. Oke lur, jadi iki mau mancing urung sampai teko ngisore wis udan terus. Lagi hasilnya ya sakmene iki. Wis lekas udan. Lah iki mulai ae. Wis lumayan lah wis kena tinggi menu sore iki lur. Iki kayak rica-rica dipangan bareng-bareng sore. Oke lur, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udan lur mare.